Sewan mas. Sejikonya naik teriak lah. Iya bener. Saya dikendang ini. Tolong. Weh pergi. Orang bayaran. Berapa? Sambatan. Bayar sopo. Mau bayar tak jiko dinginane ya. Ya. Aku udah baterai. Apa kok ngene? Jangan belo-belo. Kurang tinggi. Kowe iki kamarmu padha. Padha dhek. Dalane sampe teng. Yo. Weh, tapi nemu aku. Ayo. Kowe. Yo. Iki. Ada. Aku maju yo. Iki sangat guyu ya. Ora uno sih. Wes kacung ngene ae. Lah. Manu. Oke, urung pasar urung buka aku jam piro? Aku buka. Ngantuk aku piye usane? Iya. Bosok kowe ra. Sesuk aku yo lho, Mak. Ora iso. Nek kene aku. Ayo. Sopo? Aku jalan. Anu. Kowe sing maju. Sopo? Sing nom sik. Iya nom. Oke, 17 tahun. Pajak. Ora sanggup ngomong. Iya ya.
kowe nak aku. Lah ya aku kowe laki-laki. Lah yo aku. Aku yo. Ini kene aku di sini wong. Iya, aku di sini. Ayo lah sampe bareng. Kok di sini wae. Ngomongane ibarat iki nek desane dhewe. Yo kudu disemangatno. Aja mbok ero-ero. Kowe iki ngewo-ngewo wae. Lah kowe ngomong. Nek kowe kowe tak omong kok malah. Nek kowe nak aku. Ayo kowe. Anak itu. Atri, kok malah dhewe ra tau njas wis. Jare kowe. Ayo deg-degan malah. Hei. Semangat, Re. Hei. Dulu semangat cepat ya. Digerak bang, dibuang. Jekulit kono. Ya. Tahu kayak jekulit. Thank you.